kabeh dianggep enteng. Tanggapan bengi iki sesuk nggo tuku reng. Kowe kok eruh to? Bangun omah lho, Pak. Lah iya kene karo padha karo kono dadine dhisik kono. Asline ora kuwi kok. Apa? Iki mau catetane wonge bagus ning sayang kaya celeng lek muni ngono kuwi. Gak iki Iki lho asline. Kowe mau Cangkemmu. kowe mau muni ngono. Kowe tanggamu aku ora muni ngono. Kowe ngopo kuwi? Kowe lho aku ning reng aku. Kowe dalange iki lak Mas Rudi gareng lho kuwi lho. Lah iya. Terus piye kowe? Wonge bagus, Terus? cilik tur mentereng. Lah iya. Lah iya. Gaweane abot kabeh dianggep enteng. Rezeki bengi iki iso nggo tuku reng. Alah ngapusi kowe mau nek Wah, muni. kowe semene kowe celeng kowe no. Rambuté dawa disawang kaya celeng no kok iso. Kowe no. Sampean no. Sing kaya celeng iki maratuaku. Gak aku lumayan aku. Moro tuane kok. Alhamdulillah. Oke Mas, bos, pokoke ndedonga, Pak. Lho iya no. Jomblang menika muga-muga dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi ora Iya. kurang sandang panganting papan. Wong jenenge bersih dusun gak Nggih. resik-resik dusun to. Nggih, Pak, Pak Kasun ya kompak, panitia kompak, Bapak dari jajaran TNI nggih rawuh, Mbah Lurah, sedaya perangkat desa kekompakan warga masyarakat ini yang bisa diacungi jempol bahwasanya keguyuban masyarakat kabeh do urunan mung niate bersih dusun bengi iki, Pak. Tepuk tangan tuh jomblang. Loh. Iki jenenge dadi tolak ukur Lho, utawa saestu, Pak. barometer ngono kae lho. Nggih, no, nggih. Dusun-dusun liyane. Leres-leres Mas. Niki nganti diwehi makan gratis dikek ngriko pojok. Ndi? Nika, Ke warung dasmu warung. Wah, klitik kok ya. kalau makan gratis. Ya wong sak orane matur sembah nuwun dalem menika muga-muga Wis. berkah sedayanipun. Nggih. Dusun mapan wonten Jomblang dadi dusun ingkang baldatun thayyibatun barokun Gofur. gofur Allahumma Amin. amin. Coba karo tetembangan Nggih, ya. no, nggih, no. Karo tetembangan. Siap. Iki ana sing cuwilik dhewe iki. Ndi, Pak? Ndi, Pak? Li ta lita. None Coba neno. Oh, ya ampun. Yo toyo. Ayo. Ini ki jenenge pas sinden munggah keluke metu makdo. Nggih, Jan, kaya metune gendruwo. Ya ora to kaya paling ora ya medon lah. Ya isa ya, duduk ya isa ya. Hah? Iki iringane iki nek dingge tembang-tembang Jawa no apik lho. Ape? Wong yen lagi kandrung, Ora peduli mledose gunung. Oh. wong yen lagi naksir, Ora peduli yen perang nuklir. nadyan ra duwe-duwe, Direwangi kridat-kridit. jarene wis jodoh. Apa-apa duweke wong loro. Weh. Ana jarene Joko, Joko sing disejo bakale teko. ana jarene Rondo, Rono rene akeh sing nggodha. ana jarene Prawan, Enake ra karuan. Prawan Rondo padha wae. Sing penting padha ayune. Klambi teles kenek keringet duk, Kuwi ngono keri-keri tur anget. watu cilik arane krikil duk, Kuwi ngono keri-keri neng sikil. watu pecah arane krisak duk, Kuwi ngono keri-keri tur pena. tempe garing arane kripik. Kuwi ngono sak bungkus 15.000. Ora pas ini. Iki jarwo dosok lho. Lah iya. Krikil iki keri-keri neng sikil lho. Nah, ngono kuwi kok bisa kok iso. Tak? Dalam. Oh, Lho piye lho iki sik melek kok urung turu kok digugah. baru celuk. Dalem malah kaya anak-anak wedhus. Wah, ngono. Mas aku. Aja sia-sia lho. Lah yo Guyon, Nduk. Bocah Guyon. sing Ngene iki tuturana. Nggih, Mas. Dadi iki bocah Pak. ABG sing wis seneng karo kabudayan
Piye carane leh budaya ki men ora waleh nguri-uri kabudayan. Ngono lho, Duk. Oh, iki lho. Oh, alah. Anu nduk, Rada maju, Nduk. Aja peh cuwilik dijunjang-junjung bocah nek. lah nyenengke lho iki cara tenan lho Mas. Iki Ah. cara buah ngono, pelem mana lagi. Lah nyang apa? Iki senajan to sik enom ning rasane legi. Iki, Pak. Kula mana lagi. Beda nek karo iki. Nggih. Iki. Cara pelem ngono gadung. Gadung, Pak. Pelem gadung. Nggih, nek ra mateng dalu tenan ke ora sepiro legi. Wong ngono, kudu ngenteni dalu. Nggih. Hmm. Niki cara pelem pun benten melih, Pak. Apa kae? Pelem podang, Pak. Podang. Nyang apa? Podang niku nuwun sewu. Nek didelokke lak mesti gedhe dhewe, Pak. Gedhi, peleme gedhi. Peleme gedhe, peloke cilik. Wo ngono. Nggih. Daging akeh. Daging akeh, daging akeh. Lah, menika cara pelem ngoten pelembungan. Endi? Bledos indasmu. Saya disebul saya gedhi. Mas aku Iki cara pekal, kepekal. Kowe iki pelem kok pekel kok ya. Apa, Nduk? Mari Nembang apa? bleset tak klutuki. Nembang apa, Nduk? Napa, Bos? Niki pundutan, Nduk. Ana podang kuning, ana sri uning, manut wis, panjenengan. bebas. Slendro, aneka slendro. Sing Ya, pundi? Pedang kuning ya. Ya, ya. Podang kuning, slendro menyang. Langsung nopo, Bos? Sing bawa panjenengan apa iki ya kene? Anu pangkul. Ya, ya, ya. Ah iki sing bawa Mas Klitik. Oke. Oke, bawa. Klitik ya ahli bawa Wah, kok. iki. Lah aku ki tembang apa tak gawe karangan iso mangsane pun ning kene. Ya ya wong kreatif ki ngono kuwi. Iki malah aku gawe tembang Slendro ki judule Janjimu. Lah terus Janjimu. Pripun iku? Janjimu. Janjimu. Apik. suara siji loro. Janji sabar waton raga susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu oh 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 oh. Wis enggak kok, Clo. Wis enggaan kaya. Ya bawa. Tapi dibawani ora apa-apa. Suasananya kayak goro-goro mas aku. Najan wujudemu. Apa bawa panjenengan bawa. Yo. Boten Pak, pun derek panjenengan mawon. Ah ora bawa, ora apa. Boleh. Wong Slendro. iki kejaba ngrakit tetembangan gawe lagu ya bawa ya apik. Ya. Wis sampean wae Nduk, aku tak bagian pelengkap wae. Jelasno bawane ya. Nggih. Jelasno, jlentreh masyarakat ben tahu apa to maksude. Heeh. Najan Nadyan wujud temo Sesuk ben Agustus latihan. Peksi Sok ben Agustus, kowe basa Jawa, aku tak sing Indonesia. Napa niki artine napa? Biarpun bentuknya hanya sebuah burung. Manuk. Yo gawe yo kata-katane. kata-kata. Aja langsung to the point ngono. Kata-katane. Bener Nduk. Najan wujude mung peksi. Ya. Bener Nduk. Loh. Wah, pengen lo. Najan. Tak nyawang aku, biasa aku muli manuk kok nyawang aku terus ini. Katanya kok pengen lo manukku. Kluthuk luwes saiki. Manuk sing ning omah lho, Pak. Ingon-ingon lho. Eta tengkek buta ke to. Lah kok yo tekek buta piye? Manuk wuk lho. Malah medeni. Jajal beleno Cahyu coba. Najan wujud temong peksi. Bahasa Indonesiane. Biar bentuknya hanya sebuah burung. Senajan bentuke manuk. Modelmu kaya negatif. Mungkin no. Bisa menyambungkan rasa cinta. Iso digathuk nih. Apa kuwi? Manuke. Oh, Tresno. Kok manuke mbahmu iki?
Lah iya tresno. Bisa menyambungkan rasa cinta. Lah iya, Nah. cinta terhadap manuk. Ya wis, ya wis. Ya podang kuning kok. Lah iya Podang kok. Ya. halus manis tur merati. Halus bulunya, manis bentuknya. Blunus. Kok blunus ki piye ta? Halus bulunya iki lho. Lah iya, apa blunus? Kok blunus? Enek wulune kok. Oh, halus bulunya, manis bentuknya ngono lho. Halus bulunya Manis Manis bentuknya. bentuknya. Yo. ketel. Apa nih? Ulune gitu. Basa Jawa yo ngono to. Wulu manuk ki prayo ngono kok enek ketel barang to. Iya lho Pak, ulune kan yo ketel lho Pak. Enek sing gundul. Wah, tauruh iki. Maksudnya mboten lho, manuk Lho, Bos. gemak niku. Nah. Oh ngorak sih ngorak. Ngorak. Wong ngorak. Apik bentuke. Nah, Wah. Blunus. Ya. pasti. Masumingkan Heeh. Haus. ngelono. Sudah lama berkelana. Manuke minggat. Oh, sudah lama berkelana kok. Jawane priya minggat kok Oh, iya, dinding bener, ngono. berkelana. Berkelana ki nglujur lah, nglujur. Oh, minggat. Iya, cekak. Terus Goleki Mencari Golek. kok panggah? Lho iya no. Si podang jenar. mencari keberadaannya si burung yang kepala kuning. ndase kuning kecemplung cet itu. Botak. Ada kulit botak. Apa kuwi kaya? Aku iki jalur ape kok. Iba, sepira ya hilang aku ngantek ngene. Oh. Iba. Iba bunga ing atiku. Betapa senangnya hatiku. Oh. Oh, kita menggambarkan bahagia. Kasih takir oh. Oh, no. Masih Lah iya, bahagia ngono lho. betapa senangnya hatiku. Oh. Seneng hatiku. Aduh, enak mengge-mengge kok ya. Nyanding bisa dadi Jadi gebres. Jadi gebres. tombo Aku lagi ikut ya. Sing gebres apa? Jandu. Akhirnya kibot. Mudah-mudahan burungnya bisa menjadi obat. Obat kuat. Hei. Obat kuat itu, obat tombo-tombo kangen. Manuke dadi tombo. Tombo apa? Tombo susah. Oh. Mas aku. Jandu gebres. Oh, iso teko jandu. Ini dari kru NS Galvanis Iya, dengan Pak. nyuwun lagu Lestari. Siap. Nggih. Dari kru iki semua NS Ya, Galvanis. makasih, Nggih, makasih. selendang biru. Nggih, nggih ditunggu nggih Pak Bagus. Kanca-kanca pemuda, nggih. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Alita. luyuran anggoleki sing tak sayang. Oke. Mobang niteranggonku Ngiteri. ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kanyawang.
gayenge kaya ngene. Podang kuning kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan nilai buat Pak Kasun kanca-kanca muda kru galvanis mereka Pak Kuat saya Dodro tak seranani senepikan pulut dengan oke ho aho jomblang Asmoro bangun lalu Bapak Kades Pak Sunardi juga Pak Kasem Pak Wahyudi sukses selalu masyarakat Jomblang semuanya oh yo tenan apa piye peranan wah dasar si nembang lita sing joget ya semangat Pak panjen mbuh dengaren bengi iki kok los pokoke totalitas luar biasa buat warga masyarakat Jomblang kene iki ben taun mesti enek pagelaran wayang mulakno bersih dusun iki bener-bener diagendakan terima kasih kena diarani kerukunan terus adat istiadat ki tetep ditengenke ngono ndonga bareng-bareng dalam rangka bersih dusun menika lah mula tembungipun ora et labora bekerja sambil berdoa lah lah dalah rumahku iki coba mbok icah iki Putri Sartono kene terak ya mbak saya Jomblang
Iki mau baline kurang dik warana dik baline dik. Non Baline jogete bali ngene-ngene iki. Oh, alah gerak. Anu kecak to, kecak. Oh iya no. Oh, nggih. Iki mung joget kan mek ngene kaya wong arep mepe pemean to iki mung. Dadi yen gerakan itu sesuai dengan tradisi gerakannya, tradisi musiknya. Nah, contohno dadine trotak. Jajal nih. Oh. Awas. Kowe ya iso ngene iki, Duk. Iso. Adikmu cerdasnya kaya ngene iki lho, tari apapun bisa iki lho. Lah, Kuwi wong malah kayak denten sawah. jago Tangane rada begar. Nah, siku. nah. Dodone rada maju. Kuwi sangkuk ya ora siku. Kon siku malah sangkuk kaya. Nah, ngono. Perlu trotak apa di tes dhisik? Gak. Nah. Wah. Wah digolekne properti. Ya no leak kok. Leak ngono kuwi, leak. Heeh no, dadi pencet to. Mangan lurung. Leak lho, ndi ilat-ilatane ndi? Kemblok. Iki jal. Mas aku. Leak iki kudu gawe ilat. Nah. Niki jenenge totalitas ki ngono. Nah. Kau. Tali. Kowe rong dina rong adus. Renek lem ki lho kok iso mangsane. Ditilat iki. Tenanan nggih kok iso. Menika tembange mboten angel Cak Bagus, mriki pundutanipun NS Galvanis menika Lestari ya. Lestari alam. Bukan itu. Lestari desaku. Kuwi Lestari versi mbiyen. Lestari ki nek krungu lho ya. Heeh. Introne kok musik sik. Hah? Tertak ding. Neno Tajiralu ting bang cempaka. Kuwi anting-anting. Ora aku. Ayo. Wong engko timbangane tak contoni lho ngono. Anu ya buat warga masyarakat nggih, tunggal dari NS Galvani juga buat sedulur pemuda. Oke. Kolaborasi tetap karo gamelan. Ya. Lestari. Cakra Budaya Indonesia. Nek mbiyen usum esem lan guyumu, kabeh iki gilir gumanti. Leres. Suatu saat kebuka meneh. Leres. Usum Dewa Tresna kebuka Nggih. meneh. Saiki wayane mangsa kala sing lagi tren iki ya ki apa ki? Les bahasa Inggris apa? Lestari. Les bahasa Inggris Lestari. Let's go. Let's go kaya. Tapi kae ana genduk dia. Nah, engko Mas Kritik Mas Kluthuk sapa? Aku tak pengen sampean yo nembang Cak Bagus. Nggih, siap. Dadi wong pelawak multi ditaleni kok sampean iki sembarang iso. Multivitamin. Masane multivitamin ini kaya anak kethek kaya. Mas aku multi talent ngono ka lho. Alah. Ayo anu iki dia jumeneng nduk. Kene dong, Jak. Yo, Nganggo Mas. spot-spote. Cepate gawe Europe. Ah, heeh. Kok malah kemu iki ya? Kene dia. Jadi sambil menyelam minum air karo atur panglipur nguri-uri kabudayan ya karo ndonga bareng-bareng. Muga-muga bersih dusun iki mahanani karahayon tenan. Amin. Tumrap warga masyarakat Jomblang sak putuhe munggahe mapananing desa Asmara Bangun. Asmara Bangun.
Asmara Dono, Asmara Bangun Mas aku. Bangun. Asmara Dono ki lak kuwi Anu no, Anjasmara Arimam. Iya, Pak. Arimam. Asmara Bangun ki ya karo Sekartaji kae Asmara Heeh, Bangun. Dewi Sekartaji kuwi jenggala. Nah, ngono. Dadi kaya sampean kuwi Asmara Bangun, Heeh. ki Dewi Sekartaji. Heeh. Asmara kuwi Seneng. seneng, Bangun kuwi tangi. Heeh. Ya toh? Kowe seneng Terus tangi. Asmara Panji. Panji Asmara Bangun. Panji kuwi pusaka. Heeh. Asmara ki seneng. Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi kowe duwe pusaka sing seneng tangi. Heeh. Nah, Tegese tangi semang tangi. Oh. Lagi awakmu Sekartaji. Sekartaji sekar ki kembang, Yes. sekar Ki Dewi ki wong wedok, Nah. sekar ki kembang, taji ki entup. Entup. Heeh. Dadi kowe wong wedok sing gelem dintup. Heeh. Lah sing entup sapa? Ayo Ya. Panji Asmara Bangun. Tembange tak gaeke sing kepenak nduk. Manut panjenengan. Nggih. Ayo, semayanana karo Dea iki. Niki janipun kula mau launching lagu terbaru, Pak. Apa judule? Prapatan Gumul. Wah, perapatan gumul. Nggih, Pak. Seneng aku seneng aku. Gumul Nggih, Pak. Proliman lho kuwi. Lah ya karo dek iki ning prapatan tok. Kurang sitok. Ayo. Kayak proliman lho. Proliman deh. Ayo diralat judule. Proliman Dek iki Gumul. Mas Rono sing ki tengen ki mripate belekan. Wong ngono, dadi ora ketok. Nggih. Anu cemu sak pira, Mas? Cemu sak pira? Proliman gumul lho. Iki lho ngrayu nggih tembang iki lho, Truk. Proliman Gumul. Nah, proliman apa prapatan? Coba cemu sak pira? Apa kowe ra eling nalika tak sanding tak cekel tanganmu kowe mesem guyu apa kowe ra ngerti yen kowe sing tak tresnani aja gawe lara ati cukup mung semene wae tak tunggu balimu ning Proliman Bungul. Apa kek? Gumul lho, bungul iki lho. Gumul. Gumul. Bungul. Proliman Gumul, Pak. Lah kok gumul kaya Mau bungul. bungul. Bungul asih. Wes. Kuwi terminal malian. Iki kaya. aduh arep tak loncengke malah Ya bleset. engko kapan-kapan Nggih. diloncengke. Apik lho iki. Enak Pak iki. Aku kok Heeh. delok kowe kleru kok guyu. Lah Ndreyo iki uripe Proliman bungul. bungul iki tunggale Lho, anu lah, kubis enak, ka lho. Apa kowe ora ngerti lho? Heeh. Enak. Ya. Ngono coba. Terus. Nggih dawuh. Oh, matur nuwun nggih sembah nuwun. Siap. Siap Lur. Bapak Gatot lagune ninggal katresnan nggih. Oke, Matur nuwun. nggih, Siap, diaturke. Pakai diaturke. Ki dulur-dulur jomblang. Saking Pak Gatot, Nggih. nggih. Terus ki apa ki mu lagumu ki mu? Boten pun, Pak. Pompon. Wis kisingan. Wis kadung bungul kok. Aku ki wis penak lho. Apa mau duet karo iki ngono napa? Repe pi tak. Repe. Kowe apal, Duk? Apal Apal. Ya. Sik tak belenane. Repe. Kot ya. Alem. Ya sik kok sik to. Apa kowe ora eling Heeh. nalika kowe tak sanding kowe tak cekel tanganmu kowe karo mesem guyu apa kowe ora ngerti kowe wong sing tak tresnani nanging aja lara ati cukup mung semene wae ra ono liyane Gitu. apa kowe sayang banjur kowe ngilang ngapa kowe lunga mung yen gawe lara aja mbok tekake aku urip dhewe ora ana kancane ning Proliman Gumul aku kelingan nalika kowe lan aku nate kumpul
iya. Nanging saiki kowe mlenjani janji tidak bisa ku cintai. Kabeh tak ikhlaske Mergo kowe rasane kabeh tak lilake kowe wis ana sing duwe Sapa? aku lila dhewe wong nyatane kowe wis tresno karo sing kae. Oke. Apik kok. Mang Gumul, Pak. Sebentar lagi langsung tunggu di channel YouTube Joklitik Project. Oh tak kira nek kaya awake dhewe karo Mbak Aini kae. Mbak ini kerat. Lu rekod toh? Rekod kerot rumah aku. Mbak ini rekod. Lagune Lintang Asmara ya, Siap, nembangno. Sing bener ki, Mbak. Tetep di versi semi gamelan. Oke, siap. Dibukani Oh, saka musik kaya biasane, ora usah angkat celuk enggak. Nggih. Oke. Yo, Sikat. Cakra Budaya Indonesia. kok ngarep kok musike. Yen wis kalem ngene iki wong loro adep-adepan. Nah, lungguh. Yen wis. Yo karo yen ayo. Kaya kritik karo Dea ki lho apik lho ki. Yen Lho, Saya tahu lambemu lambene kok pletuk-pletuk lho. Pletu. Mas Muduk. delok bringos. Mas Muduk tak mui. Kowe iki suaramu ben-benak. Bocah kok iso. Aku ya pancen ora tau penak suara. Ngono ki dibenakne ayo. Ya. Nah, Masamu. Kayak nyamuk AIDS Egypti ya. Mas aku. Ajal. Lah kok disedot tenan to. Yen wis yo. Yen wis tresno. Kalem kaya kritikmu. Ra bisa bisa Aku gak setuju nek iki. Apa? Nek kula kalih niki melankolis apik. Heeh. Lela trak dung dung ding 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 dung apik. Nek niki pun ngoten. Lah terus Ben gak padha alih kula kalih dia. kan suara satu suara dua. Ya tapi endingnya closingnya itu jangan pakai instrumen ini. Lah piye Coba. instrumen apa? Yen wis tresno ra bisa dipisano dangdung dangdung dek dangdung dangdung entak dang lah itu. Blak blak blak. Nah, ngoten. Tungno tungno kuwi ta. Iya. lah deng deng deng. Nah, Ayo. Yen wis jangan ngadeg saya to ben ketok romantis. Ya ora apa-apa. Nah. Pokok aja diubeng-ubenge. Mas. Yen wis. Nyapa to, Mas? Bareng atuh kok gowedi. Lah iki jenenge subur kok. Lah kuwi mung ngarani pelembungan. Jare Pelembungan. aja danding Mas. Yen wis tresno ora bisa Rasane adewe anu ya, Mas ya. Apik. Apa? Enak. Kok Anu, kemedit- kowe alirane rasane? dadak merak. Ayo. Kan ketok beda dhewe to, Mas. Iya no, beda-beda. Semangatnya juga beda gitu loh. Kuwi nyampe tanganmu. Kowe kok nyek. Sing nyekel sampe. Lah kowe tanganmu ya manut ae kok ya. Loh, kan aku nemplak to lah digandang. Mas aku. Ya ini loh. Landaan. Tuh, ora Sampeyan lho sing anu. Lah aku lu mek meneng tok ngene. Wis tanganmu ngene-ngene Mas apa? Ayo, boleh anakku yo. Ayo. kronologi. Jal, Jal. Kan Ayo. tanganku ngene. Aku mek ngene tok. Ada. Tanganmu biayaan ngene mau nyapa? Wis tanganmu genah grayat. Lho kan ya enek sinyal mak kedet ngono to. Kena hidungmu. Rumah aku. Delok entuk kena Iki. hidungmu lho. Mas. Ketae kok anu, Mbak sinten iki? Kresnya. Terus nih iki.
Rumahku. Weh, ngelos Kok ya diambu lho kok ya. Dok, ngelos Awe. ngelos weteng, ngelos weteng, ngelos weteng. Ngelos weteng apa ki Kita rasa jabang bayi. Kita weteng. Dek wis dibiri. Ora. Sing dibiri sapa? Sing dibiri sing lanang ngawur. Ngawur. Bojoku sik kuat masane dibiri. Masa? Asane Ah, sampean. tak percaya. Jajal kok videonen. Yo, sampean lho sing dibiri sampean. Ojo nah, wis ya. Mas Ali, maaf Mas Ali. Mas Ali. Ayo. Pak polisi, pemerkosaan Pak polisi. Sing doyan karo sampean ki lho sapa? Lah Ya. kok kene nek. Sampean kan muni dibiri san ono nek sampean dibiri. Ora iso no, nggon tak tambahi dadi 3. Mosok. Lho tok. Sahedan lho kok malah dipraktekne. Kok kaya becake uling ngene kok. Apa kuwi maksude apa kuwi Dek kene ngene lak kaya sinden. Dadi terus dicekel ageyong Mas, kentil Mas, ageyong Mas, kentil Mas ngono kae. Mas, ndahne 3 lho ya. Aduh. Tangan. Iki ya bahaya iki. Iki bahaya iki ra konangan wong yang Anu guyu. linggu ae kowe ketoke bahaya iki. Rumahku. Nek tak dekne terus polahe terus apa ki? Ha engko tenan iku mulih ning dalan ya mek ngenang ngene iki. Rumahku. Duduk. Iya wis duduk lho. Aja Seneng, Mas. dikempet. Ya ya ya. Loh, Mas, sing Alhamdulillah. iki moro dipinangkani. Ya wis pokoke santai, sing penting pok siji mboko siji ya coba bagus Kru telaten mawon. sing Galapis, penting. oke, Tetep siap. dari kru Galvanis kok ya. Mas Kritik Nggih. kalian Mas Kluthuk Dalem, nyuwun Mas pangapunten. Nggih, nggih. Watara panjenengan sing diarani jroning wungon menika aja nganti lali tetep Ah, nggih. ndedonga. Nggih. Muga-muga niatipun Pak Kasun, Pak Lurah, sumarambah para panitia lan warga masyarakat bisa kasembadani sedya. Amin. Jomblang semakin eksis, jomblang semakin maju, jomblang semakin Satu. bersatu. Pembangunan lancar, desane resik saka Sambikala adoh saka Balak Bendu lan Denda Trimala. Nggih. Sing baku perkara tembangan kok digoleki wektu sing prayoga. Leres, Gus, Oh, leres, ngono. leres. Tawon ana entupe cah bagus. Lakon kedah wonten tutuke. Alhamdulillah. Kuwi apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Aku kowe omong apa? Gak. Lakon kedah tutuk cerita lan lakune. Blangkon genah ukurane. Lah, cerita kudu tutuk cerita lan lakune. Heeh, no ya lakon ki padha karo donga. Nggih. Kripik gedang kripike tela. Sithik maton rata. Heeh, tuku dawet sak cendole. Nggih, kabeh menika tetep Kudu muga-muga aja sampe ruwet, Eh. muga-muga akeh rezekine. amin. Tuku dawet sak cendole iki katoke ngapret ketok kon Dalan. Sowan. Ngono, Pun ngono, doli ngono. dono katone agi obong-obong.